Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih. Inggih menika wonten selingan nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan. Happy so happy nggih. Sesarengan para wadya bala sesarengan tari bantengan nggih wonten Mama Jambrut. Niku wau wonten tari Giandrung Banyuwangi asli. Sakniki Reok Setia Kawan Bapak Jai nekaaken tari Giandrung asli Kali PP. Wonten apa boten enten? Wonten nggih. Mbak Linda Yoga nggih. Para rawuh sesarengan Laura Audio Sound System Mas Edi Condro Pasirian, Ardis Production Video Syuting Mas Eko Uki saking Dawan Lor Sukodono. Happy so happy yo. Happy so happy nggih sesarengan para wadya bala tari bantengan nggih wonten Mama Jambrute wonten tari Giandrunge nggih. Ayo ngadem ngulon kabeh syutingane ana kulon ya nak nggih. Coba tari Giandrung Banyuwangi saking Kali PP asli Mbak Yoga nggih. Sesarengan Mama Jambrut coba dikei goyangan alon-alon. Akang kendang digoyang dong. A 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 Os hey A E O E hey bokonge ndak diuncal no. Semangat nggih. Yo. Nggih, sumangga dumateng Bapak Teman Narti nggih sesarengan Ibu Narti Teman putranipun
panjenengan nggih ditumpakno bantengan ingkang nami adik sing dikitan Mas Fahmi ya ditumpakno bantengan kalian disukani gending mama gendinge sing paling pas nopo Mas Arif awas
nggih menika gending ingkang angka 1 ditambahi sak gending mama niki wonten pamundutan saking sinten Mas? Mbak Dina nggih gendinge napa Mas? Ayang-ayang mama niki duwike 10 juta.
tresno kang suci tak sunyatan yen to aku siramu isih hanya wiji. Ayang-ayang nggih pamundutan saking Mbak Dina nggih. Nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir. Ayo le bantengane bali-bali nang panggonane nggih. Tak kei gendingan bar Jabar Madura. Yo! Hoi! Ayo. Ayo le. Oh, hey. Awak. Hu a. Ditarik mama. Saya sokor ketika dayang, ayo awas, yeay, lalala, aduh, awas, aduh, saya sokor ketika dayang, aduh, yeay, aduh, ngeri, awas, wis iki rek. Yo Pak Jai iki lah kok nemu wae jar aku tobuan koyo ngono iki. Lho kok nyak tanya kanda dinare mayoritas Jawa apa Madura? Dura. Ada saya jebah. Kakek jebah. Ada remen kan. Tapi dinare mayoritas Madura ya Jawa ya. Bisa kapi, oke. Neka kaula bekel dari reok setia kawan ki dari Bapak Jai. Apa kena? Naling. Mari nih sih. Engkau angen lagi ndak panjenengan sedaja. Neka beda artis-artis biduan dinrat dinongku. Aduh. Beda saya montok, beda saya bahenol, beda saya koros, beda saya tegi. Kita mak perak nak anak sendiri ya bola. Polan gering bola. Oke. Engkau angen lagi saya paling montok sing paling bahenol. Cek raja nongku. Coba sayang maju ke depan sini dong. Mas Jaka. Ya. Ama sampai ngaji kena. Rinian Didi. Apa mas? Wong gini kan kepingin weruh. Iya. Reok setia kawan. Jarine sing montok sing bahenol iku jogete lena. Loh, dana sampean kaya cenil mas. Kaya cenil. Waduh. Ya iki cenil setiang kawan. Iki cenil. Mon cenil nga ari taring pas tak sedeng piringe kena. Oke. Genduk. Iya mas. Jajal kei goyangan bokong. Bokong itu goyang. Iya dong. Goyang ae. Asik. So.
goyangan bokong, Bu. Montero tahu boleh goyangan seyade. Ah pendel. Ngerti coba sing arep do. Sing arep Mas. Yo. Ayo. Aduh. Kena. Mun pas ibung tembung ngaji ya tak cukup sebulan Mas, kena. untung iki. Tompes engko. Untung cor-coran kira. Aduh. Ini. Apa Mas? Jok maala nemu sosok ngari kena. Lah, iki asli Mas teko Taiwan. Aduh. Daerah duwe iku. Asli dok. Iya nek arek-arek produsen ini wong Tekong. Iya, lah iki. Teko Taiwan. Asli teko Taiwan. Asli cenil. apa? Asli cenil. Nah iko. Gabus. Aduh, Arya tak ingat cenil dak remaja ing pancen aku tengah sajuk dok. Tolong kok. Apa coba jadi ya? Wah, ayo kenal no, sapa di jeneng? Jenengku ta Mas? Ya. Nama siang pada malam Mas Jaga. Diknya mah dua? Iya. Aduh, malam kada apa siang kada? Malam kada. Mon malam sayang. Aku ta Mas? Iya. Nama aku Meti Yuliana Kontolak. Hei. Ngaling. Aja ngawur. Aja jorok. Lah kan bener aku Mas. Makmu Iya. gawe jeneng sampean iki, Nduk. Gawe jeneng abang. Iya. Sapa ngono jenenge? Sapa Mas? Meti Yuliana Kentol. Oh Kentol Laksono. Aja otek-otek Mas, kok sampean gerayaya aku maneh. Aduh, Pak. Mak tepak. Aduh. Ya Dek, seneng aku. Waduh, hei. Wah, ya Bu. Pola peger dina kok binakan nak re. Lek bengi. Iya. Lek awan. Ndak ada sampean. Apa sayang? Tomo. Are tukang tebeng, ndak megan jregan tebu wah. Are mon ya jeken nebeng. Lah mari kan munggah sing duwe tebu sak hektar iku wis pirang marine hektar iku. munggah marine. Kan ana dulure jare bu tebune akeh kok. Akeh nemen. Mangkawer 10 dulur-dulure munggah kabeh. Rungokno. Apa? Ndak duwe bojo iku. Iya ta. Saking kate nambah maning. Nambah. Oke. Gendok langsung kembali ke tempat. Oke, Mas. Ya. Ayo, sini nomor loro. Apa? Lah kok ro nyerok barongsai. Apa bro? Aduh. Panglong kucire. Oh. Baiklah. Badong ngedong. Hey. Ya. Apa punya anak-anak kayak ini aja gitu. Ngadeg. Ngadeg. Hei. Ngadeg. Apa? Oh lah. Nya, aja. Loh. Nya, aduh, nyok megenyok. Hop. Demak. Lah. Aduh. Tak kosong gue. Nya. Tak parah nih.
Tangi. Nyar nelanyar kok tutuk nyang pawon barang. Loh, wis tangi. Hei. Ih. Nah, bojo pun miki. Ini beni. Blas. Rambutnya ndi? Rambutku ndirek. Golek ono. Lah. Rambut. Rambutku ndi? Lah iki Mas Joko. Sampeyan kempit. Aduh. Weh, ndak usah dipeseng. Yo terbuka aibku iki kene wis. Ya beno aipe. Oh, tanggoku akeh sing delok salahe. Ya beno kok ondi tanggomu. Akeh di kono. Oh, wong ndi kon iki ta asline? Majuan. Wong komplek. Blas. Mosok wong komplek kaya ngene, Jon. Yo. Aduh, mon riye tepak, Bu. Tepak apa, Mas? Aduh. Tepak kese gereh. Apa gereh iku? Banyak sing kaku. Apa guri? Gereh guri. Iya. Aduh kena. Sono kena. Aduh, pajak gini aku. Jenenge aku si arek, Mas. Ben iki apa sih? Si arek Ria. Iya. Arek apa saya? Arek ndak waras. Dim ada sih bener panji ke Pak Jair kena. Wes, ayo kenal siapa jeneng? Namaku Mas. Yo. Nama siapa? Nama Malam Mas Joko. Jeneng loro bisa. Iya. Begi di siapa mandi sih? Begi sih, Mas. Sing begi. Perkenalkan nama saya Paramita. Paramita. Mon bengi. Iya. Mon siang. Paralon. Aduh, gila Tomo arek paralon. Wes, kembali ke tempat. Oke. Mak nembung ke. Aduh kali nomor telok. Aduh. Hei, setia kawan. Goyang. Aduh. Nyaman. Oh, asli Banyuwangi ini. Banyuwangi asli. Aduh. Kita nyaman. Bokong digoyang. Ya bokongnya digoyang dong. Digoyang. Mana nemu bayi kok. Terus. As. Woi. Jenengnya tampil beda. Oh ya tampil beda. Seksi aku ya Mas Joko. Nemen seksi deh sayang. Ngadep merono sih. Ya Allah. Mondri tepak bengkong ya Allah. Empuk ya. Aduh, tak sakit mesake. Nyele aku iki Mas Joko. Nyele. Nyele nembak ilmi. Mosok bokong iya, nyele, Dok? separuh edang. Aduh, tepak agak sepon deh bener kena. Ore. Oh, iki. Apa nih Mas Mas mebel bokong iki ya. Iya lah iki sih. Hop. Aduh, sakjane tarpet bekong iki kena. Wis, ayo kenalno sapa jeneng? Aku Mas Joko. Iya. Aku Tiara Mas Joko. Tiara sayang. Iya. Lah kok Tiara? Ya Tiara Mas. Tiara toh. Iya. Oke, alamat rumahnya. Aku. Iya. Ketapang Gilimanuk Mas. Lah kok Ketapang Gilimanuk, sayang? Bojoku ilang digondol seno. Sanu eko dhewe dhewe kabeh. Jiro lupat di situ iki. Heh. Hei, kembali ke tempat. Thank you Mas Joko. Bro. Mak tepak mak nying meranying ya kok. Blas. Beno. Ayo. Mas Joko. Mas. Goyang Mas. Goyang. Ayo goyang Mas. Untuk ancang. Ayo. Jangan radok. Ancang. Hancur iki. Seda. Benekno. Hei, mana arek lo? Wes. Ini. Blas arek iki.
Pancene. Apa Mas? Musiknya lena kok sing Lah iya joget. iya. Duh. Lena jane. Masih aja ngini-ngini joget iku arek cilik. Ngene. Oh, senenganmu ngono iki ya. Iya. Tak perlu. Apa bocil? Apa, Cil? Bocil. Apa oh? Oh, sampai ngowe. Wedi. Wedi cil. Ndak kate wedi pancen kaya jerangkong. Eblas. Apane jane Oh, yo? model masih ngene, Jok. Oh, model kok. Iya. Model ndi sayang? Di pasar. Berarti awakmu sing mlaku-mlaku pinggiran di pasar iki kono. Iya. Ah, sing nggawa tas ngene to. Oh. Mbek nggawa sak ngene to. Oh, sama DGC ta. Eblas ayo ngene. Ayo. Apa, Rek? Wis, ayo kenalno. Jenengku ta, Mas? Yo. Jenengku Laura, Mas. Laura pisan. Iya. Lah kok Laura sayang? Hah? Lah nomore wedok ora. Alias Banci. Banci make dinrep-din eta Ban. Oke, langsung kembali ke tempat. wes. Yo. Oh. Aku. Aduh tak bebah mau ngomong aja. Ayo Monre bini ongku. Gila dah kelihatan. Ayo sayang. Ayo terus. Aku. Terus. Oh iya. Majok. Ya sing bener. Wong wedok iku sing lenang ngono lho. Oh, lenang. Ya mlakune sing lemes. Majok. Ya lek kaya ngono aja kaya ular keket. Mon re asli bini onggo, Bu. Ngedirayu lho. Ring redine. Lek wong wedok sing lemes, Duk, mek ngaji ya. Iya. Aduh. Hey. Waduh, wes tangyo. Mani benian aduk gulu ngari ayo. Lagu yang gue boleh, mosok gering ngari kena. Wes. Hah? Aduh. Blas. Wes, Dok. Iya, Mas. Soalnya iki waktune wis cukup, Dok. Mari nih si ono lesiani barang. Oh iya. Iya. Jajal kenalno sapa di jeneng. Jenengku. Iya. Ince Seliana Solehati Mutmainnah Tilawati Kuntulaksana Kusumaningrum. Macek lanjeng ngongku sekali wungu kayak bekebi. Wis, Wis. Dok sing ayu. Iya. Kancamu jelun kabeh. Ayo. Mari nih mulai. Lek nyeluk kok ngono. Ayo sayang. Ayo ibu-ibu PKK. Ibu-ibu PKK, dikai lagu sing enak. Hey, setia kawan bergoyang. Hatiku kecil, aku nggak tahu yang mengilmungi. Aku sentil-sentil, ku kira bebas.
dar dar dar, tembak tembak dar. Setia kawan lagi. Ibu udah nyala bu. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pensil, gak taunya pentil. Waktu ku dolan aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku singgol-singgol ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak dar-dar-dar, tembak-tembak dar-dar-dar, tembak-tembak dar-dar-dar, tembak-tembak dor. Hey, Waba, thank you sayang. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pensil, tak taunya pentil. Waktu ku tolong aku gak tahu nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak dar-dar-dar, tembak-tembak dar-dar-dar, tembak-tembak dar-dar-dar, tembak-tembak dar. Thank you Mas Yoga. Thank you Ki ya. Iki lagu sik buru kok ono sing ganjel rasane sih. Sik aku kepingin weru mak bedel lagu acc Jajal. Lagu Thailand. Jajal ndak usah musik. Ayo awak musik nyanyi. Lagu Thailand Mas. Oh CCC. Kok CCC sih? Hanan apa dia? Apa titik nah? Apa dia? Apa titik tuk. Aduh, Monria asli Thailand. Aduh, mak enggak orang ngakemian dek iya saya nyanyi. Oke, ayo nduk. Iki soalnya pamundutan tuan rumah nggih. Bapak teman Nardi neka mari nek kejadian tau samain, rampaan tau samain. Pemain apa nje rampak nikah? Rampak dari rampak pemain apa nje? Empon. Langsung sambutan. Oke, neka soalnya pamundutan nggih. Ayo gendok sing ayu-ayu. Sing montok-montok sing bahenol bali-bali nang panggonane. Tak kei gending sing penak Mas Arif, dikai gending apa? Yo!
Nggih mekaten para Rabu panjenengan sampun amirsani nggih menika tari Happy So Happy nggih selingan dari keluarga besar Reog Setia Kawan pagelaran nomor 4 nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih soal niki pamundutan dari Bapak tuan rumah Bapak teman nerti Ibu nerti teman neka gebei langen beksan otabe sambutan nyanyi-nyanyian ajoget bi artis biduan Reog Setia Kawan.